buang keringetnya. Biasanya melu kocrit melu. Yeah. Poro tamu kagung soputri panglipur lumantar keluarga ageng Tokek Sekar Mayang sinarengan Mbak Ayu Roha Adelia. Nglajengaken malih lerek kiwonipun Mbak Ayu Dewi Satria. Hey! Sinteni Pak Kartono. Pak Kartono. Pak Kartono. Nyumbange tek kleru ngene Pak Ngateman kaya kaya Petro. Petro iki wong miskin ra tau roh duit roh duit. Anu kok jarumu nek bledos anu. Oh nek iki wis kebal. Diwaca Mbak Satria. Menika nuhuni pamundhut saking Pak Ardo. Pak. Pak Asdo. Pak Kartono. Eh? Pak ya apa beda? Pak Kartono ngersakaken kijing miring kalian iki nek roh detik mangsaku tek. Kalian tembang kangen, Mas. Leres, Pak. Tembang kangen menika? Kembang napa tembang kangen? Tembang kangen. Tembang kangen. Oh, nggih. Kalian iki nyekar piyambak nggih. Nyekar piyambak, Pak? Nyekar piyambak menapa? Oh, mboten kok. Ya iki kene iki, oh subuh sita unggah kowe. Nggih, niki wonten bebungah 50.000, Mas. Paring itu basan pulsa, Mbak Sak. Matur nuwun, Pak Kartono. Oke, diaturke. Nggih. Kanugrahan Mbak Satria di season kedua engko karo ngenteni tata cara sing ditulis ki engko jam 1 wiwit. Pahargian iki suka parisuka blandaran. Oh ngeten. Apa iki sisan ya, Mas? Oh ya diaturke sing dhisik. Anu tembang kangen sien, Mas. Tembang kangen. Pokoke nek Mbak Dewi iki lagu sing ra ngeden liyane oleh-oleh pokoke. Aja ngono lho. Lah kok ra ngeden iki piye to? Oh pariwisata grojokan 1000. Iku nek apal tanggalanku. Entuk metuku mau neng endi? Are neng ngarung ngene. Nggih, monggo Pak, Pak anu Pak Narto, nggih. Pak Narto monggo Pak kalian dalem. Nggih. Mas Pak Narto kersa, Pak Narto kersa. Oh nggih, monggo. Monggo. Oh mangke mawon lelenggan rumiyin. Tembang kangen Tokek Sekar Mayang. Kecake Mbak Roha ketok remal rumil. Lah kuwi mangane iki ya nek ning tarup ngene iki. Dhepene semrawut lho kok dandan pangling. Yeah. Bye.
mikir iki poelek campur sari. Lah piye to, Mas? Slambesan. Oh. Oh. Langsung mari. Dadi beda papan iki beda paugeran, beda budaya. Iya, Mas. Nek ngene dhewe iki nyenggleng ya mulih peteng. Iya. Warga Boyolali iki pancen trap-trapane nadyan adoh ratu nyatane wah malah nuju prana unggah-ungguh subasitanipun. Nggih.